Selamat malam sugeng dalu wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berkah dalem shalom poneh sing komplit. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Rahayu. Terus apa neh sijine? Salam kebajikan. Wah, karang ya nek mayang sok lali. Nek dadi bintang tamu ngono ki demes titit ngono penak. Dadi dalang ya beda ya. Nduk, iya, Mak. Kok beda lawan padatan kok katon ayu limbo. Iki limbo sapa? Iki limbuk Tatin Lestari Handayani. Oh. Cangike ya beda kelawan padatan, Mak. Iki mak sapa? Iki sing dadi canggih Elisa Orcarus Alaso dhewe. Iki acara rame-rame, acarane apa, Mak? Acarane ya kuwi mangayu bagya kaping 107 Paroki Santo Antonius Purbayan. Wah, luar biasa, acarane wis akeh banget lan iki kang dadi puncak acara. Iki mau dirayake potong tumpeng karo potong kue ya. Mergo iki kang dadi acara pungkasan, dadi puncak acarane ya wayangan bengi iki. Matur nuwun ya Mak katur rama-rama sing wis paring kapercayan dening awake dhewe sing durung iso apa-apa ning malah diparengake babar lakon ana ning wewengkon Solo, Jawa Tengah kene. Iya, Nduk, nggih kelamit sewu, pokok men derek langkung iki isih cangik belajaran lan matur nuwun dhateng sedulur-sedulur seniman ingkang sampun rawuh. Pak Kianom Dwijo Kangko ingkang sampun rawuh matur sembah nuwun. Wah, sedaya seniman-seniman Solo ingkang mboten saged kula sebataken iki rung ngungak kiwa tengen aku. Engko nek ana seniman-seniman Solo matur suwun sampun disengkuyung. Sing utama matur nuwun kalian Rama-rama ya Mak. Ya, Rama Robertus Budi Haryono ingkang rawuh matur sembah nuwun. Rama Paroki ingkang paling sepuh Rama Clemens ya bacanya Romo. Romo Budiarto menika ingkang dawuh supaya awake dhewe ndalang utawa babar lakon ana ing gereja Purbayan kene matur sembah nuwun Romo Budiarto. Lajeng wonten Romo Walterus Teguh Santoso. Romo Teguh iki sing gaweke kira-kira engko critane ngene iki ya Mbak Elisa, tambahane ngaten iki ya Mbak Elisa. Pokok men sing baku kita mengajak anak-anak muda supaya anak-anak muda semangat dalam mau mempelajari budayanya sendiri, supaya anak-anak muda semangat untuk menjunjung negaranya sendiri, supaya anak-anak muda semangat untuk mengkritiki apa yang terjadi di negara kita dan tanggap tidak acuh tak acuh ning peduli marang nusolan bangsa ya. Apik, Nduk? Ya. Wis sing dikarepake kaya mangkono. Dene mau ning nggon awal pembukaan Romo Budiarto ya wis ngendika sing sangat-sangat disayangkan adalah di sini di Santo Antonius Purbayan sini misa ekaristi bahasa Jawa wis ra enek. Wah iya, nggone awak dhewe ning pugeran sehono ya Mak. Iya sehono. Kowe kayane encen pinter-pintere le gawe ben piye carane umate mangkat pas basa Jawa. Lah piye to Mak? Nek nggonku kono ngerti nek Minggu do kawanen to, Nduk. Dadine misa basa Jawa dinehke pas jam 8. Dadi nek sing do isuk-isuk nek dinehke nggon isuk 4:30 cetha do ora bakal mangkat, isih ngantuk ya to. Ora bakal mangkat sing ekaristi basa Jawa. Ning dinehke jam 7:30 do kerinan cetha mangkat sing basa Jawa. Nah, rasakno we basa Jawa kaya ngene. Ngono kuwi perlu diakali, Nduk. Iya. Mbok menawa dadi inspirasi ning paroki kene ya. Muga-muga ya do gelem sinau basa Jawa ora mung awak dhewe, ning kabeh do gelem sinau. Apa iki mau? Oh iya. Iki awake dhewe ora dhewe. Ya iki mau diteruske sik Rama sapa wae. Iki mau Rama Teguh wis disebutkan. Kalian wae iki sik
mengurusi administrasi kita ada Romo Franciscus Kristino Mari Asisi SC matur sembah nuwun. Ada ingkang rawuh nggih wonten Romo Yosep Situmorang SC. Wah, iki saka Sumatera Utara. Kalian Romo FA Eko Hadi Nugroho MSF matur nuwun sampun rawuh. Kancane awak dhewe ya ana sing rawuh adoh-adoh saka Siprus ya. Romo Theodorus Beta dari Siprus juga hadir matur sembah nuwun Romo. Lan iki sponsore nggih kathah sangat mengke disebutke setunggal mboko setunggal. Tur awak dhewe ben nyengkake bintang tamune ya. Awak dhewe dikancani karo senior awak dhewe nek ning Yojo kono ya kuwi Pak Susilo utawa kondange Den Baguse Ngarso nggih. Monggo Pak Susilo kepareng minggah wonten pepanggungan dikurmati srepet kanca-kanca. Jumeneng mawon, Pak. Ngerti neng kene nek ana Rama Budi. Pripun? Aku moh dibayar. Loh. Tenane. Aning aku ora ngerti wis baca tak tampani. Tak kira arep dibalekke pun Rama kula mboten sah ngono kuwi bol ya tetep ditampani. Balekke rejeki iki ora apik. Oh ngono ya, Pak. Kula ya tetep tak sah. Alah padune ya tetep gelem kok ya piye. Ngene lho, aku ki terus terang kepotangan Budi karo Rama Budi. Kok kepotangan Budi ceritane pripun? Lah aku le kenal Rama Budi ki jaman ning Gunung Kidul kok. Oh nggih. Aku ana masalah terus aku matur Rama Budi. Rama bantu saya dengan doa. Oh, terus didoakan. Didoakan ning gereja ning sepi. Lagi wiwit doa diganggu setan. Wah, Wong apik sing ganggu setan. apa ya weruh setane? Wah persis kowe kok. Oh, lak ngono. Terus mari, piye? Ganggu setan ning kono ana Alkitab. Heeh. Hei setan, enyahlah kau. Wes. Setan wedi musuh Alkitab kok. Wedi. Abul nggawa kanca. Setane teko loro. Heeh. Njupuk salib, enyahlah kau. Wedi setan loro musuh salib ki wedi. Wedi, lunga bablas. Bablas lah kok teko ki setan 100. Nggawa balone neh. Heeh. Nang nggo apa neh ling usir? Rama Budi bingung neng kono dilalah ana kantong kolektor. Oh. Oh ngono. Terus piye kuwi diapake kantong kolektore? Kantong kolektor dijupuk langsung Rama Budi. Hei setan, kalau kau benar-benar sakti, kumpulkan duit di sini untuk membangun gereja yang kudus. Setan 100 bablas ora bali meneh. Kok ya kreatif dilalah berarti setane pas ra PJ wi. Biasane sok jatilan bareng. Iki ming mengingatkan nek kowe wedi karo kantong kolektor, watakmu padha karo setan 100. Oh ngono, bener-bener. Apik. Apik aku nek Rama Budi nek omong lho, nek tingkah lakune ya apik kono. Loh, aja selepe. Ya ning gereja gaya nek karo Rama Budi. Ning gereja lho iki ini tempat daerah kekuasaane Rama Budi lho. Ora semangkean ra ngawur lho. Ora semangkean aku ning kene kewirangan ya tahu kok. Masa? Aku rak ro ngerti Ramane sik endi. Permisi Rama. Oh, mari silakan. Mau ketemu Rama Teguh. Aku rak yo ngerti jeneng Rama Teguh. Mlebu bleng. Kowe ngopo ning kene? Aku ngono to. Besok tak jak basa ngoko kuwi Rama Teguh. Mula rasa gleleng ra. Sing tak jak basa krama kuwi bol Mas Adi kostere kene to rak yo. Oh, jan iblis tenan Adi iki jan anakku. Ngono sok kenal sok dekat. Mulane dijajaki sik kira-kira sing endi ngono kok ling. Aku ora dong kok kenal. Lah piye? Pak Rama Teguh karo Mas Adi kuwi luwih bagus Mas Adi. Tenan kuwi. Dadi kira-kira sing wangun dadi ramane Mas Adi Mas ya. Adi. Lah ning kene mula pangkate dhuwur dadekke koster. Oh, ben disopyo-sopyo di. Lho sik jenenge koster iki penguasa besar lho. Kok iso? Lho nek ramane karipan sik wani nggugah kostere kok. Oh iya. Kowe wani apa nggugah ra wani. Oh bener. Mas Adi, mau ra mbler iki wis awan gek tangi mau ngono kuwi. Betul.
betul. Ramelane ya tetep sing utama coaster kok ya. Nah, ya mengko kowe aja wani-wani karo coaster. Ngono. Nek wani lo Rama malah ra apa-apa. Oleh ya. Mergane? Mergane diampuni. Oh. Nek karo coaster Baik hati ya ya. pateni meneng musuh coaster. Menang ya. Oke, menika mbok menawi Rama Budi kersa minggah pepanggungan kita bisa dialog bersama dengan Rama Budi ngeten nggih. Oh, ada ya. Nggih. Mbok menawi kersa lho Rama Budi. Kapan lagi Rama kita bisa dialog bersama di atas panggung? Monggo paringi hormat srepek mawon kanca-kanca. Sugeng dalu Rama. Wes bagus endi Rama Budi karo Mas Adi. Seto Mas Adi iki yo pemirsa mboten ngertos kok nggih sugeng dalu Rama. Kok niku di sok gembagus ya dan bagus sing ngarsoi. Rama nggih bagus kok. Ternyata Nek Rama Budi ki jen ora wangun kok dadi Rama. lah terus wangune Ayo elek to. dadi dagelan. Ora wajar. Ning nek Mas Adi gagan coaster. Kula pun tuwa kula niki. Pun sedak 8 wis meh mati. Nggih. Niku dukani mawon Rama niku gembleleng niku. Mbok ampun ngomongke niku mau medeni. Pun kula pun pasrah pun nek ngeten iki ndek bojo ya ora serat ora ono gunane pisan. Amping coba nek kula ndek bojo nek umur kula tekan 80 le dadi ndek bojo mung pirang taun. Ning wah sampean ra ngrasake wong penake ndek bojo. Ora ngono to. Iki hidup yang ini loh, Rama itu tuh selibat, serius dan fokus pada Tuhan loh. Ning nek soal Iming-imingi. membayangkan Nggih. luwih hidup wong ra ndek bojo. Sak penak-penake mbayangke luwih penak nek nglakoni. Niku fakta dan imajinasi niku alung fakta nek kula. Ya. Sampeyan ra ngerti bojo kula, wah galake pol. Dadi nyesel ora ndek bojo ki asline. Apa? Dadi anak asline nyesel ora ndek bojo ki. Ya. Takono Rama kebanyakan itu yang permasalahan di gereja itu adalah wong-wong bebojoan nggih Rama. Biasane njaluk rampung niki kula ajeng ganti pasangan ngaten niku paling banyak niku biasane lho kula takon kalian Rama-rama niku nggih biasane ngaten niku. Sok onten ngaten niku. Mila jenengan mboten sah duwe ra apa. Kok ngoten? Yo golek korban liyane to. Kok golek kanca. Ya niki Rama kula pengen ngertos jenengan kok tadi mungkin bagian depan juga penonton belum nonton kok Rama ini sudah sekian lama ya ini ulang tahun yang ke-107 akhirnya Purbayan mau menggelar pagelaran wayang ini kerinduannya apa? Yang ingin disampaikan apa ngaten? Ya, sampun kula sebat kala wau wonten ing ajeng wonten ing napa sambutan kala wau. Nggih. Purbayan niku lak wonten tengah kitha tanggane balai kota, tengah kitha pusat gitu. Tangga sebelah wis Kasunanan. Terus sebelah mriku Mangkunegaran. Lah niku dikupeng situs-situs budaya Jawa. Nggih. Ha ning ngriki malah Jawane ilang. Nggih, niku jejere jenengan nggih situs lho Rama. Nek wong Jawane tesih. Aku tuwa banget. Nek wong Jawane tesih. Nggih. Nek budaya Jawane iki rada luntur. Niku gumantung ramane legal napa mboten Pak niku? Nggih. Angin iki ki ajeng diusahake kok niki. Kula niku mengarani Rama Purbayan rika. Nggih dede Niki usaha niki ngeten niki dalam rangka usaha. Nggih. Ning sae lho Rama. Ampun sepisan mawon benjang nggih wonten ulang tahun yang selanjutnya semoga tetap aku menggelar. dadi Rama nang kene, wayangan pendak sasi tak andani. Nek bagus sing ngarsa sing dadi Rama. Nek kayane kok rawangun blas dadi wong ngono Rama ngono. Oh, aku ora ngerti. Aku ki mbiyen ya kepengin ning milih bingung. Mergo Rama kan ordone macem-macem. Aku arep milih sing endi kok ora ono sing cocok ya.
SJ, aku to saka Jawa. MSF menungso saka Flores. PR iki pancen ra cetha asal usule. Ngono kuwi lho. Aku yo mlebu sik endi aku ya PR kuwi lah. Oh, jenengan ditukani Rama Budi Aryono. Rama Fikep. Sewu mau. Kani Rama lho. Ngono lah. Sampean kok dadak teko to mau. Aku nek diklubur loro piye iki? Boten. Nggih niku intine ngene niku wau. Nggih, Niki luar ajeng biasa. usaha budidaya. Nggih. Lah nek pengalaman kula, Nggih. misa esuk 5:30 niku sing serawuh sepuh-sepuh. Nggih. Ah, mergo basane Indonesia kula taat. Nggih. Ning le khotbah kula nggih basa Jawa. Wah, apik. Nek nggih ming usaha saka sithik-sithik ngoten niku. Ning Yo. niku dosa nampa. Nggih, nggih do nampa. Nggih, nek bab kolektor tetep sithik ngoten. Wah, nek niku ampun disalahke mo. Nggih, mboten Pada napa-napa. suatu kali Yesus duduk menghadapi peti persembahan dan memperhatikan bagaimana banyak orang memasukkan uang dalam peti itu. Wah. Banyak orang kaya memberi jumlah yang besar, lalu datanglah seorang janda miskin yang memberikan 2 peser yaitu 1 duit, lalu dipanggilnya murid-muridnya dan berkata kepada mereka. Hebat. Hebat. Jenengan apal ning ra nindakake gitu ya. Oh, nindake niki. Oh. Gen burine niki. Iya. Maka dipanggilnya murid-muridnya dan berkata kepada mereka, janda miskin ini memberi lebih banyak daripada pemberian semua orang yang memasukkan uang dalam peti persembahan. Karena mereka memberi dari kelimpahannya, tapi janda miskin ini memberi dari kekurangannya semua yang ada padanya, yaitu seluruh nafkahnya. Nek ngono nek aku sok tak ngundang khotbah den bagus e. Iya. Ini malah Apik kula. ah iya. Ming tingkah laku kula niku sing elek mau. Kula niku tahun nglumpukke ngitung kolektor niku. Oh, seragam kok duwite seribuan kabeh. Yo onten siji 100.000. Bareng tak hitung sing teko 300 kok duwite ming 201. Wo, bol sing siji ki ngijolke to iki. Wah, ya kelakon ana wong ngijolke kolektor barang iki. Lah timbang ngijolke ning nggon SPBU ra ya kesuwen yo ngijolke nggon kolektor no diitung. Apik. Pengalaman kula mon urusan ngakali duit niku. Wong duwite wiyaga men do diakali kali sindene. Kalih kula kok nggih. Lah sing nomor 2. Nggih, nggih. Ngriki lak yo akeh cah enom OMK, Nggih, orang nggih. muda Katolik. Nggih. Nggih, sak kevikepan Surakarta pinten Romo Vikep sedaya? Nah, 26.000 orang muda Katolik sak kevikepan Surakarta. Lah niku lak yo mprihatinake nek ora iso do basa Jawa sing apik. Nggih. Lah niku Niku Nek- Anu mawon nekake guru mawon. Nggih, nggih. Guru sing tur rada kaya situs nggih niku jejeren jenengan niku ken mucal ngaten. dadi aku tok padake candi dan sejenisnya anu wae piye kok padake situs. Nggih. Oh 26.000 niku pemudane. nggih nggih muda-mudi. Muda nggih pemuda niku karepe enom termasuk Nggih, pemudi nggih. ngoten niku. Nggih. Nek jenengan pun mboten klebet nggih. Ah mboten klebet. Kula niku mung karek antrene pun cedhak kok niku. Ning Oh, mboten cegak. urut umur nggih mboten napa-napa kok ngoten niku. Nggih. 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 Ajeng nek ajeng sampean dhisik nggih monggo. Kula nggih. Wes rasa rebutan malah. Niki Romo spesial untuk ulang tahun 107 Paroki Purbayan ini juga untuk Romo Budi ya. Oke. Kita akan memberikan sebuah lagu yang akan disampaikan oleh teman-teman kru Warga Laras juga. Ditambah sinden-sinden ini ada sinden tambahan juga, ada Birgita, ada Mbak Dian, ada Mbak Ani. Makasih. Nah niki lagune saking Kidung Adi, tak sawang mareming ati. Wah, Wes. Menika ajeng dipunaturaken kanca-kanca nggih. Tengrike wis ora terkenal niku. Nah, niku ben dikumandangke nanti biar dipelajari lagi ya. Apik, apik. Nggih, Kuwi ngoten. soalé kenapa tak sebut apik? Romone we ra apal. Tenan kuwi. Ora ngono ah. Nggih, niku nggih. Matur suwun nggih Romo Nggih, sampun. kula mandhap nggih. Nggih, siap. Nggih. Matur sembah nuwun Supados sampun Mbak dipun berkahi. Mimin, Mbak Apri mangke ben Nggih. maju meneng. Siap. Mengke ngatos-atos lho Romo biasanya sok nyedaki banci-banci niku nek pun rada Bus bengi, kok nyuwajake. Yo ngawur Romo nyedaki banci-banci. rada bahaya. Wis rampung ning kene ning wedi ning anu iki ya ngono kuwi Kak Mimin, Kak Inces. Nah, ngene iki saking sampun diaransemen kalian Mbah Geter. Waduh, Mbah Geter. Tak sawang mareming ati saking Kidung Adi 254 ingkang saged nyekar monggo kalih kanca-kanca. Dados.
Jos, tepuk tangan luar biasa. Wah, iki nek kaya ngene iki nek ora didudah meneh mung ilang, Nduk. Iya, Mak. Mulane iki di kumandangkan matur nuwun Pak Geter sampun napa niki dipun aransemen tak sawang mareming ati. Dados niki sesuk iso nggo garapan ibu-ibu sing mau wis pentas. Iya. Matur suwun. Lah iki ora mung dhewe, Den Bagus sing ngarsa pun kalian Romo Budi. Lah iki dikancani Mbak Yu. Kok Mbak Yu? Ora pati Mbak Yu. Mbak Mas, Mbak Yu nek dhewe ben nyawiji karo awake dhewe ya Nduk. Ora iki mau lagune judulnya apa? Tak sawang mareming ati. Oh, aku tahu ketemu kanca saka Indonesia Timur. Nah, nyanyi lagu Jawa aku takoni bingung. Aku diajarin nyanyi judulnya Derek. Derek. Lagu rohani Derek. Kok kuwi lho Derek Dewi Maria. Derek. Adek wong Dewi. Aku ya sok ngono kaya. Itu karang ya bahasane dhewe-dhewe. Kadang-kadang ya ene sok ganti itu emang apa ya secara alamiah, secara lahiriah keluarnya kayak gitu. Ra iso le mikir apa ngono lho. Aja disalahke. Ora tak salahke ming aneh ngono lho. Aneh ya. Temtu gengkang mana boten yen kuwatoso ngono kuwi. Kuwatoso dadi kuwatoso. Aku bingung to iki nyanyi apa. Sing tak undang mau sapa kok. Lah ya iki Mbak Yuku, Mbak Mimin karo Mbak Apri iki wingi Inces ki wis request dhewe. Kak pokok men aku nek ngadeg nek ra nyanyi dalam Yesus ora lho. Wah lah. Aku ya heran ya iki apike keberagaman umat beragaman ning kene awake dhewe nek pas nyang kuyung kanca-kanca ya melu nyanyi pepeling, ya melu talu burdah, ya melu wis apa men apa-apa ya padha-padha melu selawat badar. Ha iki gentan kok Inces kok aku pokok men ku ngadeg arep nyanyi dalam Yesus lho Kak. Wah iya langsung secara tanggap sasmita. Cah loro iki. Heeh. Tak ndelok. Dalam Yesus yang dinyanyikan oleh dua Lucifer. Kok waton. Lah iki ya wis digarap karo kanca-kanca warga Laras. Wis wingi langsung tanggap sasmita, Mas Nur tak WA, Mas iki tolong digarap langsung sampaikan ke Pak Geter dan dereng langsung dadi dalam Yesus kita bersaudara. Monggo paringi dalam Yesus kita bersaudara kanca-kanca.
Ya ampun, wong kok lembute kaya ngono, merak ati. Ngapa kok rene? Aku jadi takut sama laki-laki loh, Jan. Lah ngapa? Lah jarene mau oke problem iki kon problem rumah tangga, aku tak dhewean ae nek pengen tak tumbas ae yo, Bri. Jijik. Lah jadi takut kok kon probleme kok ngon problem padahal masalah hidup itu kan kompleks. Nah iya. Ning akhirat ndek Tuhan to. Lah Nah, iya. kuasa aja nek kita tidak mampu sing gawe urip ra ono. Kita gak akan mampu memikirkannya sendiri. Mula Kok do wedi pangandikan ndek sing utang. apik. Nggih. Mintalah maka kepadamu akan diberikan. Carilah maka kamu akan Lah. didapat. Ketuklah Romane maka sapa ta, Le? pintu akan dibukakan. Mau kok mas aku pengen dadi romo. Romone wae, iki toh. sapa? Iki mandira to jane sing tak arahke Rama Budi kok malah iki lho. Kowe arep ngonekke aku Kang Slupan Rama Budi ngono. Nek Kang Sulpan Rama Budi malah mboten masalah. Engko nek Kang Sulpan jen liyane menika lho sing kula medeni menika. Aku kulinane malah ngang selupi kok ora Kang Slupan. Purun. Alah ra iso kowe diang slupi kok. Kak Mimin, Kak Ince. Iya, Kak Elisa. Mang Ayu Bagio menika acara 107 tahun Santo Antonius Padua Purbayan Surakarta. Nggih. Nah, selamat kagem Gereja Santo Antonius Purbayan. Semoga semakin solid. Dan kowe ngerti ora, Lek? Gereja Santo Antonius Purbayan Piye, Nak, ini wong ayu? gereja tertua di kota Solo. Luar biasa. Kowe rong lahir. Pak. Jenengan dereng lahir. Rong. Gereja Sadurunge kamardikan iki. Nah. Nek kowe do ngerti aku rak termasuk kelompok Gen Z. Gensi napa? Gen sakniki niku Gen sing Z sakniki. sing ngurupke listrik kuwi lho. Generasi sing saiki lho, Pri. Dan bangunan gereja ini menjadi cagar budaya di kota Solo. Luar biasa. Loh. Istimewa kan? Bentuk aslinya tetap seperti ini nggak usah dirubah-ubah. Dan istimewanya lagi, gereja ini menjadi saksi kebaptisan Brigjen Slamet Riyadi sing patungnya dipajang nih. Ince sih pinter ya. Ya seneng aku pinter. ngene iki. Gurune aku. Jadi kamu gak lho. Apri kamu dadi corong gage ndok, gage nok. Nek ayu tak pek dhewe, pinter tak pek dhewe, kemampuan tak pek dhewe, ra ono regenerasi no, ra ono tongkat estafet. Bapak ampunilah mereka. Kok terus sak dhewe digoleke? Terus sak Aku kowe iki ya ming takon aku kok dadak ngomong. Lho, kaya Bapak takono nek kula mboten ampunilah cakal HP mboten saged kunceki, takono ping 20. Ora nek paribasan mboten saged bundeli, ya ora kelakon disuwanke mriki. Lho, disuwanke mriku memenuhi masa-masa ora butuh compot. Oh, Mimin Apri mboten Ya prosesnya sabar. panjang lho. Klakep, Nek geruang ngayu solo jagatan. Klakep Saya dibutuh ora mau ngayu, intelektualitas menika. sabar. Ampun. Ampun. Lek, kowe aja nesu-nesu ropake lho. Napa? Kowe kok digoleke minyak suci kapok. Gak apa ya. Apa aku wis lara-laran iki tapi kok kayak minyak suci ki api lihat Bagas waras kok. Apri dhisik iki dikon minyak suci ngono kita. Aku njaluk minyak suci ngono ki Apri. Pri. Minyak suci ki nek cara nggon muslim diasinke ngono lho Pri diet kok le kok. Nek sing enak tenan, Napa? aku ora ngapusi. Menapa? Anggur kuwi enak tenan. Anggur Wah, menika aku wis tau ning gereja pugeran nyolong sithik. Wah, enak tenan kok. nek colongan. Colong. Lek tumbas ki ya, Mbak. Ah, wong ning kono ora ana sing adol kok. Anjur aku ki wegah mergo wektu kuwi sik ngunjukke misah ki Rama Budi. Bulane egois Rama Lah Budi. kok egois pripun lho? Inilah tubuhku sing gedhe iki didahar dhewe. Sing cilik iki dinaike upate. Lah ya jan kaya ngono Urek ya. to iki ya ngono. Lah nek Roma nggih ngoten niku to, Pak. Jenengan ki pripun? Saking gedene ngantek dicuwil to. Anjuk lho kok cek umat iki cek samene-mene iki. Piye to Lah iki? karepe piye ya jan. Ayo kaya kudune ya ngono padha kok. apa luwih cilik. Mongko bareng kolektor iki romane ya mung liwat wae ngono kuwi, Cik. Ora melu nyemplungi to. Nyuwun sewu, panjenengan ket kok gur nyandaki. Kolektor. Kok sing ditandai ger kuwi. Aku ki ket cilik tekan saiki sing moto duwiten ya. Berarti nek urusan kuwi teliti aku. Aku ki kancane Rama Tino kuwi kok. Mungkin pas jenengan pas mirsani kuwi, pas ora nyeblungi ngoten lho paribasane, ora kudu melulu Nek to. aku ki ora kok rasir nyemplungi ora. Pas kolektor liwat aku ki pas ngantuk. Ngono lho. Dadi bablas. Njuk diakali. Kolektornya beberapa kali aku ngantuk malah kleru njupuk. Ketok sing ngijolke mau ya kuwi kok. Nah.
Kira ceritake. Ning jupuk nek. Nggih kami min Kak Inces dan Bagus Sengarso niki dari panitia ternyata mau memberikan hadiah kepada Romo Clemens Budiarto. Jadi kami mohon dengan sangat Romo Budiarto untuk berkenan ke atas panggung kembali karena panitia akan memberikan hadiah surprise untuk Romo Budi nggih. Niki kita hormati pakai lagu apa ya? Lagune sing apa ya apike? Apa? Duwe apa ki awak dhewe ya? Duwe apa ya? Ya nganu srepek sik wae. Mikir. Le mikir. Sisane omong srepek. Kalian saking panitia monggo yang mewakili untuk memberikan hadiah kepada Romo. Monggo Romo. Monggo Romo wonten tengah kersanipun. Nggih. Di situ ada bermacam-macam door prize. Oh, door Nah, prize. sepeda itu mau dipakai oleh seorang anak SD. Oh, ngaten. Karena kalau berangkat sekolah itu selalu naik sepeda. Dari Kampung Sewu ke Sorogenen. Sepeda ini jarene elek. Iki kok. Nah, tapi adik ini harus saya panggil ning kudu iso jawab, tak takoni engko. Ya. Dek Benediktus Dimas Aprilio Kampung Sewu. Ayo maju. Monggo. Wah, Benediktus ini Benediktus Dimas Aprilio. Oh, ini jadi Romo yang mau memberikan hadiah toh Romo? Iya, tapi Oh, tak kira Romo tuh mau dikasih sama panitia, ternyata malah Romo. hadiah aku saya go apa baik wis hati. tuwa kok njaluk hadiah. Sini adek, deket Bude Salim, sini. Dek. Salim Bude. Ya. Salim Bude. Ini Pak D, ini Pak D. Jangan lupa Wije ya nanti. Romo kok jenengan iku kalih Lekmin kok Pak D lho. Pak Lek, Pak Lek, Mbah Pak Lek. Kung kok Pak. Mbah Kong ini ya. Cepung karo Ini Mbah Kakung tenan iki. Mbah Kakung. seangkatan ya. Den baguse sing ra bagus. Dan rapati bagus. Iki nek dudu Rama wis tak pisui lho iki mau. Ane Rama rawani aku. Wis tak antemi ngono lho. Ndak kesik, mungkin ndak kesiku lho, kesiku. Lah sanjange letingin jenengan ki pun sak Romo kok dadak Wedi wedi. aku nek Sampean iso basa Jawa ra? Bisa bahasa Saged? Jawa. Basa Jawi saged mboten? Nggih. Nggih nganggo niki. Nggih. Saged. Maskernya dibuka sedikit Nah, boleh ya. mboten nulari kok jenengan. Nah, Bagus sih. kelas pinten? Kelas Kelas berapa? berapa? Kelas berapa? Kelas berapa? Di kelas berapa sekarang? Sekolah kelas berapa? Sekolah SD kelas berapa? Iki ki wedi ro kowe Lek. Oh, Romo, alah. Romo. Saya Romo sing takon. SD kelas berapa? Yang kelas 6 di SD mana? Kamu sering naik sepeda kalau sekolah atau berjalan kaki? Naik sepeda? Oh iya. Kamu dari Kampung Sewu toh? Iya, saya tak takon. Kepala sekolahnya adik sapa jenenge? Dan bagusnya Hulu? Susilo. Hah? Hulu Sia? Tri Astuti. Iya, betul. Nah, saiki sing paling sulit yo. Engko nek ra iso jawab ra sida gopit lho kowe. Romo Yayasan Kanisius Solo iki sapa asmane? Romo Yusuf Ya. Iya, Romo Sitomuro. Situmorang. Situmorang. Wah, betul pas. Yeay. Romo Jumeneng Romo Yosef. Romo Jumeneng. Yosef Situmorang. Nuwun tulung Romo Yosef Jumeneng nyaoske niki sepedane kanggo Benediktus Dimas Aprio. Sepedane nyuwun Romo Yosef nggih. Nah, nggo dipendhet nika. Wah, luar biasa. Romo Yosef nyuwun tulung diparingke putrane sing sekolah nang Nembe yayasan. dateng wingking Romo Yosef menika Romo agak Budi. tipis. Bisa diwakilkan sama Romo sinten? Waduh, Romo Yosef. Alah, jenengan kaya banget Pun, Nomo. ngaten pun nggih. Kowe wong Rama ming pipis kok ya ra entuk kaya isane ming Lek. pipis kok ya. Oh nggih, matur nuwun. Namung menika kemawon. Nggih. Matur nuwun. Sampun Romo. Walah. Pak, jenengan ki lho tregel. Betok, jangan ki Pak lah, wong tua kok kaya ngono lho.
Nek ngendika kok ora hati-hati lho. Gedhe. Aku ora sadar nek ngarepku ki mek aku ngene iki bulan. Nek cara ngono lek krasa bareng ra ya aku karo Apri to. Luar biasa iki Selamat, apa paring apa sepeda ya buat Ya. Dek Benedictus nggih. Tak Benedictus kira Dimas nggih. Aprilio. Nggih, kok ya apa Romo tuh mengamati gitu loh. Ya, berarti kesehariannya sayang. kayak apa sayang ya sampai dicarikan sepeda. Daleme. Kampung Sewu. Kampung Sewu. Sekolahipun wonten Soro Genen mriko, Kampung Sewu. Gandeng Romo menika perhatian lan sayang tumrap jemaat gereja mriki. Romo dapat hadiah Romo saking rencang-rencang warga Laras menginap 1 malam bersama Mbak Mimin. Ya ora kudu. Loh, menginap itu kita sharing nggih, sharing, kita sharing. Nek aku ro Mbak Apri yo anggar no. Mimin. Mbak Perang anggar. Mereka wonten malih napa mboten Romo? Kita sharing saja Romo. Oh, niku sampun niku. Sampun, nggih. Romo. Matur suwun lan Kula ini. dereke Romo ikut monggo piyambakan alah lho ora. Monggo. Ket kok ya dhewean yo men. Romo yo men ngrasake kok kolo-kolo kok iya monggo Wis. Romo. Yo ora. Kono gek Mulai. gek kontes lato-lato. Nyun sewu, rasane dipijeti kados menapa ora panjenengan nggih anu to Romo lah nggih. Kersanipun menika puja tresna kula kalian panjenengan. Batine Romo. Indonesia sesungguhnya nggih kados menika Lah, lah. Romo, mboten wonten pilahipun sungkem kula Romo. Loh, Mesti Loh, batine Indonesia Romo, sejati ki ya kaya ngene iki. Nah. Keberagaman, keanekaragaman menika sing ndadekke bakuh. ora usah kokean omongan. Pripun? Sumur ngono aku rusak dandanono. Wah, Biasanya gendeng apa? Nggih, Nyembah Mbak Icas ngapunten. dan Mbak Bisa Karso, Mbak Mimin niki wonten pamundutan. Minta lagu Pak Gubuk Asmara ingkang nyekar Mbak Tatin. Nah, menika wonten bebungah 700.000. Matur sembah nuwun. Hah? Atasnya oh ya, parang apa ya? Parang tritis ya? Iya. Parang tritis ingkang nyekar Mbak Mimin kalian Mbak April. Oke, dan ini juga ada WA Nggih, WA dari niku Bapak napa? kita tercinta Bapak Gino Putra Putra Dikari. Nggih. Menika saking Pak Putra Dikari Gino Bolodewo PBKL Klasik. Selamat malam Mbak Cange, Mbak Elisa ikut mengayu Bagio. Selamat ultah Paroki Santo Antonius Purbayan Surakarta ke 107. Yes. Semoga semakin matang dan sukses selalu bersama Tuhan. God bless you. Amin. Amin. Ada tali AC 1 juta untuk kadang-kadang warga Laras Klasik. Nggih, matur nuwun. Request Requestnya apa? Kagum Tresno ingkang nyekar Mbak Tatin dipun bawani. Nggih. Lelo ledung do anting lambang sih. Salam saking PKWL Klasik warga Laras, tetap kompak, solid, guyup rukun dan eksis selamanya dalam memberikan hiburan. Amin. Merdeka. merdeka. Matur nuwun Pak Putra Dikari Gino Bolodewo. Nggih. Niki nggih wonten WA, tak baca-bacanya dulu sekalian Ya. ya. Dari Sobat Ngebiar Indonesia sampun paring bunga 1 juta rupiah. Nyuwun mengkeh trio SSP. Trio SSP Siapa itu? trio sesepuh. Nika Bu Prastiwi, Bu Neti kalian Bu Wahyu, Wahyu. mangkeh paring lagu Bengawan Solo. Kalian mangkeh Mbak Anting, kalian Mbak Birgita minta diduetkan lagu Caping Gunung. Kalian menika wonten malih Sugeng Dalu request tembang Tragedi Tali Kotang. Oh. Iki ana tenan. Enten. Biyen sing Itu lagunya almarhum Cak Dike. Oh, Kak Dike. Utawi mendem wedoan mengenang karya-karya yang dipopulerkan almarhum Cak Dikin. Oh, iya. Menawi saged saya nembang Mbak Wahyu kalian Mas Mimin. Oh, dipacak Mas dino ini. Lan ada pamundutan tadi. Saking Ada Pak Rahmat Manado niki, Pak Pak. Manado nggih. ada yang ngersake lagu Taman Juruk. Oh, nggih. Yang nyanyi isinya. Isinya mana? Isinya Taman Itu. Juruk. Ya ana gajah kan di telale to. Puas, puas. Nah, Ya ini mau parang sampe. trites dulu apa Gubuk Asmara dulu? Mbak Tatin no? Mbak Tatin ya, kita tampilkan ke muka. Mbak Tatin nyuwun spotnya konco-konco. Monggo, bebas. Langsung. Ya. Oh, duduk spot langsung.
Sugeng dalu kembaranku. Kembar piye ora? Kuwi lho, kok ya wayange nganggo kuwi ta ya, Sa? Hayo iki di request saya diminta yang limbok cangiknya kayak Mbak Tatin Mbak Elisa ya. Ya wis tak gawa to. Lho, Iki Nek. nak yo mirip to. Ya ora, cangike kurang tuwa. Cangike kurang tua. Lah kan cangike aku. Kudune Mbah Meni lho. Oh, wangune Mbah Men ya. Ya sesuk tak gaweke ning koyone kok ora wangun. Sing cangike wis trep pawakane. Limbuke kok ora sesuai ya. Kok ora sesuai piye to? Iki apik kaya ngene iki lho, cantik lho limbuke. Gede asline. Wis golek-golek. Gede iki gede TKT, gede kegayuane, gede kekarepane, gede jangkae. Tak jane arep ngece Mbak Tatin kok ketoke. Jembar wawasane dadi mindsetnya ora sempit ngono Ora lho. jane karepmu apa gedene apa? Gede ayo. apa? Mbok ngomong wae nek kepengin. Kowe iki dandan wedok kita mbok kamuflase. Apa to? Lah Mbak Tatin ki pasuryane kene sing mbok awase kok ngendi-ndi iki lho. Loh, nyawang fisik ya semuanya. Nek kamu melihat hanya mukanya, muka bisa luntur. Loh, Lho, wajahe. ngono. Nek kowe ngaske Mbak Tatin kok jarikmu sesak. Apa iki mbok yo? Aib saudara jangan. Aku ya fungsi rakitang 3 minggu pisan. Ora ada sembrono. Pripun lho, Pak? Mbak Tatin ki sinden kondang, Nggih. kabeh wis ngerti. Mboten mayen. Apa meneh nek diturokke? Kuwi jembare geger ki sak meja altar kok lho pas. Lho, malah ora. Malah luweh ta. Panjenengan sing ngersake meja napa pripun? Hah? Kula sak lagi ngene iki kaya altar kae yo. Inilah tubuhku. Kene ting. Jenengan ki kaya nek ra ngelingi senior ngono ya wis tak kempit kan mau-mau. Ya. Mbok rasa mikir senior apa ora senior? Yo gak ndang di apa mau kae. Lah napa? Kuwi mau dikapake. Jenengan sing purun dikempit. Upama ngeten pripun? Nggo Sing nggo tambah pancingan tati ning eksekusine kalih kula ngeten pripun? Wah, ora bae, ora bae, ora bae, ora bae. Wis, ora bae. Ora. Carane mriki gur dienggo pancingan, sneke, tesere kula sing main course kula ngoten lho. Kowe iki ora bapak karo bapak ki ora pareng ngono ki bapakmu kudune kowe ki sungkem ki- ngabekti karo bapak kok kaya ngono lho gegek gek sungkem karo bapak sih. Sungkem sing bener. Sungkem sing bener njaluk Sepuh lho, ngapura. sepuh lho itu. Perkara babakan rupa Ayu Tatin, Ayu Apri. Bener. Babakan kapinteran mbok menawa pinter Tatin, pinter Apri. Ning babakan Subasita unggah-ungguh menawa sopan santun tetep milah bapak kula nyuwun ampun. Aku wis sedia. Sadangunipun kula Nek ora dedel Bapak. duwe tenan iki mau. Kula mong buru seneng buru kondang. Buru kula populer nganti lali bekti bapak. Pak, kok njuk mlayu? Oh, golek kamar mandi. Wong dibekteni kok malah kaya ngono. Ucul. Tenan golek kamar mandi Oh, ora. ngono. Mbak Tatin ya karo dibantu bawane. Sakwene bapak golek kamar mandi ya nyanyi sik ya wis men wong tuwa iki pancen lagi lucu-lucune. Apa perlu nek lho, Pak? Oh, wis rampung cepet ya. Lagune apa, Sa? Lagune Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Nggih. Lho, kok cepet, Pak? Sing ditokke napa? Aku kira ngetoke apa ngorbanke Rama Budi ak geret kene. Kul ra ono. Wah, nang kono to kok ya. Ayo Mbak Tatin. Nggih. Kok sugeng dalu Rama Budi nggih. Mbah sungkem kula Rama Budi. Sasah melu-melu kowe iki. Apa? Sir kula karo Mbak Tatin sugeng dalu Rama Budi ngoten. Mbok ya sopan. Ngene lho ora. Kaos kakine do bobrok. Nyengkar nyengkur wiwitane nyengkar nyengkur Iki ora ketang mung sak larek rong larek, kula nyuwun berkahe Pak Kangko. Iya Pak Kangko lenggar aja. mriki Pak Loh, Kangko. biasane Pak Kangko anu kula niku nderek Pak Kangko, ndilalah Pak Kangko berkahi melu wonten mriki kula nggih
seneng bungah tanpa upama. Rakyat ngrong larik nyuwun berkah nggih Pak Kangko. Nggih to. Pak Anom Dwijo Kangko ngantek prei iki ora dosa. Lingsem. Lingsem yen mutan lelampahan kang uri Jos. setresno tulus nadyanengku bekas moro Nyuwun tepuk tanganipun. Matur kagem Ki Anom Dwijo Kangko. Dwijo Kangko. Sukses niki wau kula kangen kalih kanca-kanca warga Laras. Nggih. Mbak Elisa Matur pun suwun. saged ketemu kalian kanca-kanca utawanipun kangen kalih Bude Prastiwi saged mari kangen kula Bude. Nggih niku. Sehat terus pokoknya sedaya sukses warga Laras kedepannya semakin ngrembaka. Matur nuwun. Amin. Matur Mas Kangko. suwun. Sembah nuwun nggih Pak Kangko, caket Pak Jangan Kangko lupa. 3 menit rahimku kram lho langsung kan. Untuk bulan depan itu Nggih. yang ngasto dalang Pak Kangko. Wonten pundi? Wonten pundi niku? Ambo sik ngundang sapa Oh, aku ora ngerti aku mek Lah kok ngapa. dimonkep nyan menika kok Lho wong dhek jare laris banget. mesti sasi ngarep lagi mesti enten Ayo, ya. no. Ra ketang 32 iki ono. Tanggalane telu. Nggih menika bawanipun sampun Mbak Elisa. Nggih, monggo langsung dipun lajengaken gubuk asmara Mbak Tatin. Monggo. Yen liwat aku kelingan gebek kae biyen tak golek ning cagak kebak tulisan warna ada kasih sayang Masih ada request satu lagi. Apa itu? Dari Pak Putra Dikari. Iya. Minta lagu Loro Ati 2. Oh, Lerati 2 nggih. Siap. Sembah nuwun, Pak Dipun Gino. ginakaken. Nggih, Pak Gino matur suwun. Catatan sajroning ati datang luntur saya marang aku gawe dadi karma marang kelereng
Inces le joget ki penak lho. Ngwer, kok Mbak Tatin mau ecret gitu. Nah. Kurang out, Totalitas. out gitu loh. Coba mungkin dicontohin Bude Mimin gimana caranya joget yang benar gitu. Mbak Tatin, nyun sewu. Kenapa? Saya tidak menggurui. Iya. Kalau di rumah kamu harus menjadi dirimu sendiri. Yes. Kamu yang kalem, kamu yang paribasan monggo terserah di rumah. Tapi sebagai seorang penampil kamu harus totalitas. Contohnya? Buanglah egomu, buanglah kalemmu, buanglah sok cantikmu. Harus Sok cantik totalitas. Coba Mbah Mimin piye Jadi kamu carane ben? seninya dapat, sehatnya dapat, Tuh. bonusnya lemak-lemak tubuhmu lemak jahat hilang. Nah, non sewu, Mbah Mimin iku walaupun sudah yuswane sampun istilahnya sampun rada Jujur. rada sepuh. ya. Atasnya wanita menjelang menopause isih kaya ngene lho. Menjelang mampus piye to? Coba Mas Wahyu, sik ngendang sapa Mas Wahyu to nah. Coba Wahyu. dikendangi kaya ngopo nek Mbah Mimin. Ser, aduh. Waduh. Ser. Yau. Ayo, Mbak. Coba Apri. kayak gitu. Oh. Inces Apri seperti apa? Coba. Nek kamu tidak seperti itu berarti kamu belum letting kita. Masih di bawah standar. Masih perlu ditatar lagi. Ning arep lemu joget ngantek kaya uler kirek. Wah, kok Uler kok ora kirek. tertarik aku. Leripun kok ora tertarik? Wis alu wong Tatin meneng wae tinimbang kowe tobah kaya ngono kuwi. Lah kowe ngene. Itu yang versi tua, belum yang versi muda ini. Inces Loh, Apri lah, bagus coba. Mas Wahyu coba. Coba nek Apri coba. Tatin. Coba. Lah iki nek do joget utah ki meng kaos kaki lah aku. Oh, ora masalah Tin. Mun nggonamu utah tak tampanane. Ora tanggung-tanggung, sebagai penampil. Apa neto? Kaose lho iki jajal tak tes ya. Loh, suaranya mak tok. Balesen lek, balesen. Ya ora wani to, Pri. Kok yo. Coba Mbak Tati nek joget Nek, kuwi kan ASI air susu ibu. Iya, ASI. Iya ASI. Apa? Air susu iblis. Salek menungso wegah. Pak Susilo coba nek biji niki wong Mbah Mimin bijine pinten? Mbak Mimin, Mbak Apri, Mbak Tatin. Nggih niki bijine pinten sik paling tuwa dhewe wau bijine pinten? Saka Tatin sih. Tatin dereng joget to. Dereng joget. Ora, iki mau sithik ana gerakan. Oh nggih. Gerakannya sedikit. Kok jenengan pesa iki lho. Dan bagusnya Kok kaya untir-untir to, Pak? Kok kaya ngene to? Apa to kuwi? Apa ya sih ngene iki? Ya to, Pak. Gerakan iki lho. Nek joget ki ya kabeh Kok kaya seluruh ngene? badan. Gerakan kaya potensi apa? Nah, ya mulai joget tak ning sithik ngene, mulai tak bayangke sithik ngene lho. Masa joget ngene aku bayangke ngene. Angel banget. Sithik ning sampai ke hati. Jadi nilainya 7. 7. Saya 7. Di Apri, Pak Apri papat. Papat. Aja do meri nek bijiku pinunjul timbangane kowe sakarone. Bapak kula pinten? 8 ning minus 8 ngono lho. Apa men? Oh ya bener kan jenengmu Sukimin. Dadi men. Ulah men oh jenengmu. Oh alah men. Kene wae nek Mbak Tatin ra iso joget kaya ngono kuwi kan model joget jenenge joget luar atau goyang luar. Mbak Tatin tak jelok goyang model goyang dalam. Goyang dalam. Seperti apa? Coba Mas Wahyu tolong kendangan. Kamu kan orangnya Sebelumnya pemalu. Rama ngapunten nggih Rama. Alah mboten saya ingin nggih. Rama kok Oh, ini. wis Blas nalarmu piye? Rama menap. Nek mbok menawa aja aku joget. Cekak nalarmu. Lah piye? Cupet pemikiranmu. Satase Rama lho. Aku nyuwun sewu Rama monggo kula derekke, kula peteki nek saya kok ingin Rama berpengin lemer kowe. Wong wedok lemer. Manusiawi jenenge. Kira-kira kowe tajane marga yudane ra wong kenyang kowe. Nah, marga yudan lho kira-kira. Margo Yuda di jajanmu. Oh iya. Gendengmu. Ngono kuwi nek sing wedok asli kok iki. Oh iya. Aku wedi. Aku nek ndek bojo kaya ngene iki dadi manten seminggu tak pateni ping pindho kowe. Lah sing mati pisan kok pindho priwe lho Pak? Wis mati wis tak pateni. Mati ki pisan wis kok. Kene, Mangsa aku kok ketaya kaya- aku du level Tatin tak ning kene. Aku ndak anu paribasan profesionalitasku ndak kemampuanku dadi merosot aku nek kadare ora seimbang Sebulane ndak mau. nek banci tuwa nesu ngono ki to.
Biar Ra ngonake kowe iki ra iso mbuktekke mau iso joget tok kowe ra iso kok. Janji tuwa iso joget, kowe ra iso Aku joget. ya iso lho, joget. Ya saiki disuwukke iki mesti catetan tapi karo joget Iya, dalam joget. kaya ngopo coba. Wes ten wes joget wes. Iki Sidora. Aku bayangke wis cukup, aku bayangke wis cukup. Dan bagusnya wis ngerti lho, wis ngrasake masa Elisa ora ngrasake lho. Ora krasa aku. Wes. Aku ora kuat tenan aku. Ya wis aku linggo wae dadi iki. Kurang sak nil. Sak nil. wes Tin. Nek sak nil ki kaya pipine Den Bagus sing ngarso ki lho sak nil. Kuwi Ya, sak nil. aku kok bayangke sesuatu. Teke sapa to kuwi jane iki? Iki aja do dirasani. Lah napa? Iki ki teke Orisa. Oh alasan. Teatur sing apa? Dititipke aku siji. Lah teneh yo. Kono karek siji. Jane apa tak? Alah. Nek ra ngandel ayo dicek bareng-bareng. Ya mboten angsal nanti kok. Iki do rembukan apa to kok aku ora tak paham. Lah, Rembukan kowe zaman dhisik, zaman kegusurno silir kae lho kowe. Ayo Mbak Yo. Tatin. Catatan sak jroning ati. Goyang Mbak Tati. Aduh, Jare juga yang jero. nah ya. Catatan lho. aduh, Aduh. Saya mau. aduh. Ayo. Mak Yo, pion. Aku kowe tadi kan. yo. Garuh. Lah suarane ya ngono kok. Mbak Lim. Goyang dalam kok mak piok ngono. Mbak Limbok Mak Cange. Menika sampun. Nyun Nggih. sewu, Pripun Mbak Mimin? Mbak Tatin mau saya tidak mencemooh mboten nggih. Nggih. Tapi goyangannya Mbak Tatin tadi cenderung seronok, Oh, gitu. Kok iso? menggoda. Mau sing muni adudu sapa Jazali? Aku ya ora ngerti to. Oh aku meneng wae lho. Seronok nggak mau nggak suka. Terus yang bener piye Sing to? bener piye? Aku ki nek menggoda wegah, ngomong saru wegah nek nindakake malah kulino. Dibayar ora? Ya dibayar nek ora ya wis itu dosa, mulih masuk angin ra bayaran ya. Rugi. Wis digenengi wong sak desa, wong wedok murahan, mulih ra bayaran. Ya bayaran 80. Ra bayaran. Berarti ning nggon aku kudune ning nggon aku sing 20 kayak aku bayar 100 to ndek emben. Alah ra apa-apa lah kae ketok keringet barang no kok. Oh ya wes. Ini Ya, sudah Mbak Lisa. sudah, ya. matur nuwun Mbak Tatin boleh kembali. Wah, jan gumyak gumarenggeng jos iki. Ini Pantai Parangtritis mau nanti apa sekarang? Kanca-kanca kayaknya udah garap ya? Udah garap belum ya? Karena serian Karena mawon. durung. Salintune riyen nggih niki wau wonten pamundutan. Oh, untuk trio SSP kita majukan dulu nggih. Oh iya. Monggo Bu Prastiwi kalian Ibu Wahyu Wahyu. Krisnawati kalian Ibu Bu Neti Neti. Sulandari. Sulandari. Monggo. Nyuwun anu spote kanca-kanca. Nek iki ra kena diganggu nek. Lah entuk iki pini sepuh kok. Ora wedi ya, Pak. Orang kira yo. Dan ya monggo. Ngira jebul aku ora ngira yen kepethuk mutiara ana ning dalange kono rasaku Bu Prastiwi. kaya wong bingung. Sugeng dalu Mbak Wahyu. Sugeng dalu Mbak Garang. Nggih, sugeng dalu Bu Prastiwi. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu Ibu Neti Sulandari. Sugeng dalu Mbak. Nggih, niki mau boncengan nitih napa? Nitih apa? Kok nitih Pak Parjo? Kula wau nitih Pak Parjo. Ora sembrono lho kowe karo Bu Prastiwi ngawur. Piye to? Iki pepunden. Bu Prastiwi iki lair bareng karo adeking Kraton Kasunanan. Oh iya, Dadi iki sinden wis pirang jaman yo. Wis pirang jaman niki nek sinden carane. Walah ket aku urung lair iki wis nyinden. Nggih, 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 Apa nggih. nggih to? Tuwa tenan lho iki.
Ning mrungsungi juga. Biar lahir meneh. Nggih niki para sinden-sinden senior yang saya hormati di warga Laras. Menika wonten Mbak Wahyu, Bu Prastiwi kalian Bu Neti niki wonten pamundutan dari Sobat Ngebiar Indonesia. Sampun paring bebungah 1 juta. Salah satu lagunya niki wau nyuwun Bengawan Solo apa dene Taman Juruk. Nah iki gandeng iki sepuh carane ya Bengawan Solo ngaten nggih. Bengawan Solo saat-sate lho Bu. Ki engko cara keroncong dhisik terus bar kuwi cara dangdut apa cara jaranan ngono iso ra ya? Jane ngene iki jejer ki sesuai usia kok aku karo Mbak Wahyu. Pas. Kowe karo Mbak Neti. Pas. Lah pake jejere. Oh iya, aku berhasil. Aku tetep jejer Orisa. Mbak ngono nek iki engko ditagih. Ayo. Pake iki lho. Kanca-kanca siap nggih warga Laras? Aman? Aman. Iya, siap. Monggo saking sinten monggo. Bengawan Solo riwayatmu kini sedari dulu jadi perhatianin seni musim kemarau tak seberapa akhirmu di musim hujan air mengalir sampai jauh mata airmu dari tergurung gunung seribu. Coba nek incas apeli kaya ngopo? Air mengalir sampai jauh. Coba nek kakak mimin pringganin tias. Akhirnya ke laut. Iki mau rada kedisian sithik ya. Rada maksudnya aku rada ke le masuk karo musike kedisian sithik aku Ora, iki mau kowe ra salah ming tekmu maju. Ngono lho. Tekmu niku napa? Suarane iki maju lho lho. Oh, suarane. Dhisik ra apa-apa kala-kala dhisik. Lanjir, kula wong salah yang ngelengganani tadi kelebih dulu saya fokus saya masuk daripada Dadi musiknya. iki mau kowe gelilep ning Bengawan Solo. Ora kelilep. Maksudnya aku kleru ning alhamdulillah tertutup dengan pasuryanku sing cantik jelita iki lho. Ya, kembali ke Mbak Wahyu. Itu perahu pedagang selalu naik itu perahu. Nggih, matur nuwun Bu Prastiwi, Bu Neti, Bu Wahyu, nggih. Pokoke sithik-sithik wong ya iki
kita bagi-bagi ndilalah Rama pun dawuh nek iso bibare aja kisuen ngono dadi jam 3 apa setengah 3 sampun rampung. Rama ki ngeman lek min. Soale nek bubarke suwe jenggote selak metu. Apa selap iki. Dadi sesuk kan iso jajan sego liwet sik ngono lho Mbak. Nah, Ini juga spesial loh Kak Elisa. gimana? Kamu ditungguin sama bapak emakmu. Bapak, oh iya, terima kasih. Nggih, Lambaikan menika tangan sampun Ibu. rawuh. Halo Bapak. Ah, iya, nggih. Matur suwun niki nggih kalih kanca-kanca dari Jogja Depan juga sendiri. beberapa pada datang semua. Makasih memberikan dukungan untuk kami mendalang. Niki nggih wonten pamundutan ini spesial karena ini tentang ulang tahun Santo Antonius Oke, Padua iya. Purbayan Surakarta. Oh, Ini sambung wanci dalu tapi bawanipun dipun gantos niki wonten bawane sendiri. Nah, nanti bisa diaturkan. Boleh sekarang mungkin bisa minta gungan Mbak Ani sama Mbak Dian. Mbak Ani sama Ya. Mbak Dian. Nggih, menika saking Klaten kalih saking Surakarta. Nggih. Mbak Ani Dian sama tuh Mbak aslinya Mbak Dian. Madiun. Oh, Nggih. komplitnya ra ngerti ta Mbak Dian iki. Sinten? Dian Temi. Oh, tambah Mbak Ayu, Ayu Purwalestari. Nggih, monggo majeng. Jadi lintas provinsi. Lintas provinsi ini. Klaten, Jawa Tengah, Siap. Jogja, Jawa Timur. Iya, Jogja, Klaten, dan Surakarta. Mbak Dian Madiun. di- Oh, Madiun ya. Oke. Boleh Ya, maju Mbak ke Dian. depan, monggo. Langsung aja. Hey! Ora, kowe mau cenanangan ning kene mau ngopo? Lah aku ketutup niki lho Pak, pilar niki lho. Dadi ra sadar yuk maju mundur Nggih, dhewe. dadi aura positifku kak nggak terpancar nek. Waduh. Ini, ngono lho maksudnya. Kapan saya menjadi garda depan, kapan menjadi frontliner kalau saya lho tidak mau tampil di depan toh. Dadi aku ketutup iki terus ngono ku dandan idepku lho. Mripatku lek kocakmu ndarandirake tok toh dadian ketutup. Iya, kamu kan selalu tampil di depan. Heeh. Depan SD Margoyuda. Nggih, Mbak Dian, Mbak Ayu, Mbak Ani niki wonten pamundutan khusus. Nah, itu ada bawonya. Monggo nanti dialunkan nanti. Mboko telu-telu boleh, dua-dua boleh. Jadi Silakan. silahkan menyanyi Mbaka 33. Mbaka 33. Cara bahasa Indonesianya Mbaka 33. Nanti coba diperjelas itu apa kata-katanya. Dari siapa ya Mbak Inces, boleh dibacakan itu? Benci, aku nyambut kayak gini kok melang-melang ya, Lek. Melang apa? Kur-kurungu sempritan nah ya. Deg-degan ya. Kayak kena Atete garu. banjur melayu banter banget to kuwi. Lah yo, nek sinden liyane iki wedine karo Bang Titil kok ade wedine karo sempritan ya. Tobianya kita Medeni gampang. Menika saking siapa sih? Saking Pak Sabar Matiu. Nggih. Kampung Sewu Purbayan, Oh, pengagum Kampung Sewu. almarhum Ki Seno Nugroho. Nggih. Menika babingaipun dibikak mboten? Oh nggih, cobi anu. Diintip dulu. Alhamdulillah. Nggih. Menika paring babingah 700.000. Oh nggih, ya engko Nyale. para telu ya 80.000 ya, Nduk. Para telu piye? Lah wiyagane Oh iya. dadi di para 36. Pemanan piro, Rok? 2.500. iki ku nak do kerepotan ning gawa. Aku sing wong tertib no. Nya, nggo tuku Nitipke. kotang. Nggo tuku kotang, Nggo ngadai cengel. Kok tanggung adai cengel. Ya, itu boleh yang atas apa yang bawah dipilih aja yang oke. Monggo kawiwitan Mbak Ani. Ya. Niki
sejatine ing ratri puniki perlune ing bengi iki. Hamba hargya parakipor bayan Menyambut paroki Purbayan. Nah niku wonten translate Pak Guru kok. Tak terangke. Wasetus mituyus wane Ana dus-dusan cacahe 107. Kok dus-dusan cacahe 107. Aku roh kuwi dadi Umur ulang tahun yang ke-107 kok dus-dusan. Dus-dusan. Dusan iki dadi kleru leh ngomong. Lah kok ya kos kepiah lho. Bapak ki lho. Mbak Ayu Purwalestari monggo. dadar budaya Menggelar budaya yang berbobot meteng. ringgit purwa kang tuhu yakti Perform puppet show, oke. pinur banyi lisan With the actor of puppet show is Miss Kuwi basa apa kuwi? Basa Inggris. aduh, Basa sorry. Aku iki bahasane Jawa elek malah bahasa Inggrisku sing lancar pas jan lali aku. Lah kan puppet show ngono kok makanya sing aku sing ngerti perform puppet show ngono. Peper. Walah. Jijiki. Wayang kulit. Wayang kulit. Mas, lehku nyauri arep oh yes sarno. Ah, nek kowe nek oh yes ki nek urung bayaran kae menjelang bayaran ki oh yes, oh no, oh my god, ya rampung. Yes. dalang kang Dalang yang terkenal. Waduh, mie suhur kuwi mie instan, mie suhur, mie Yalah. Jawa oke. Sugeng rawuh Pak Cahya Kuntadi, Bu Kesi. Sugeng Wah. Halo Bu Kesi, monggo pinarak mriki, monggo. Aduh, matur suwun disengkuyung. Wah, jan piyayi kondange kaya ngono kok mbang bengi iki ora pepayon lho gumunku iki. Wis ketemu Den Bagus sing ngarso iki pirang kabeh kok. mujudake gegambaran Mas Keswan perpet apa? Niki mengke sing ngendang kula nyuwun anu nggih, request Mas Gapuk. Oh nggih wonten Mas Gapo. bojo kula niku Oh, Garwane kula. Iya bojomu. Iya, Dian. Iya bojomu iya. Iya Mbak Dian ya. Iya, lho Pak. Bojo kula niku kaya ayo. Monggo Mas Gapuk. Monggo Mas Gapo Ora persiapan. dek iki nek karo wong wedok liyane iki ora curiga, nek ro kowe curigane pol. Dari Mas Agit. bojomu ki selerane ya kok ngene iki ngono lho. lah anggere ketemu Mas Gapo di piye Mas wis pegatan porong ngoten Sapa? Niku. Iki. Jane iblis kok iki. gesang ngipun manungsa ing jagat niki neka warna patrapnya
menika sambung wanci dalu karyane Ki Haji Sukron Suwondo. Suwanda. Ramanipun Pak Kangko kalian Ramanipun, Pak Pak. Cahyo pun Nggih. tadi. Nggih, monggo kanca-kanca dados. Sing gedhe ngapuramu nimas babujenku jajan hatiku sabengku mong wanci dalu rebit dasarimu kalawan garwamu Kang Mas
Sebaya yang kasida urip lan ngandika mesti bahagia mulia Jelain putri Celestia wis bisa nyuwana kang wesono Matur nuwun Mbak Dian, Mbak Ayu, kalian Mbak Ani. Mbak Ani. Yang belum maju bisa langsung tampil ke muka. Ada Anting Lambang Sih, lajeng wonten Birgita, wonten Mbak Oriza Widyasari. Monggo maju ke depan. Lah nek niki cantik-cantik lho Pak Susilo. Heeh. Pak Riza. Tur nom-nom. Lah, Mbak. Titipanmu kae jupuk sik kae. Pak kok kowe iki tega to, Pak? Rak wingi tok tetel dhewe to. Lemu jumuk kapan, Pak? Iki rak seming sing kiwa. Kapan lemu jumuk, Pak? Rak tok jupukke to wingi. Ora ya. Tak cokot tok. Ya Allah. Tak delok, Pak. Delok Pak tak demok kene to, Pak. Emang ta aku ki Ketoke kuwi Nek udu didemok tekku. ngono njok kepiye refleke njok piye ngono lho nek didemok iki. ora usah ngono. Kuwi iki udu tekku, Pak. Kowe ngono mergane kowe wedi ta. Wong nek tak demok kaya kowe Lho nek aku iki cilik yo Pak kuwi gegeden. Apa? Nggih niki wonten yang paling ujung sini. Wah, Mbak Anting Lambang Sih. Nggih. Saka endi Nduk diperkenalke? Asli endi? Kula asli Kediri, Kediri. Oh, asli Jawa Kediri. Timur. Ya, sinau ning Ten isi Universitas Negeri Yogyakarta. kok diganti. Lah yo kleru kok. Oh iya. Maksudnya wis S2. Nggih. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sebelahe wonten Nggih, kula Oriza saking Piyungan Bantul. Oriza. Yogyakarta. Oriza. Ya. Pripun Pak e? Oriza. Kok kaya le sengit banget karo tim bagus sing ngarep. Mau kok le. Nah iki, wah iki yang di wah yoga yang ngerdinai sinden anyar terus cantik. Cantik. Semangat. Jenengmu Semangat. sapa ta, Nak? Nggih, sugeng dalu Rama Bapak Ibu umat Gereja Santo Antonius Antonius Purbayan. Purbayan. Nggih, kula Birgita Ayu saking Kediri Jawa Timur. Birgita Rama, Ayu. kula didoani nggih Rama mugi-mugi kula pindah teng paroki mriki. Kula asline paroki Posarang. Wah aslinya Posarang. Rencana arep pindah mriki. Oh, Emang wis ana calone. Urung enek menawa kene OMK-ne pedot. mau OMK-ne 2000 pira kok ya aku randang oleh jodoh sing padha Katolike no. Aduh. Rasa kuatir no. Ya aja kesusu. Sesuk aku tak pindah kene. Nggih, terus? Kowe tak kepengin dadi warga kene to. Ate, kowe nek jejer Brigita, kowe nek jejer Pak D iki lho. Nek tak sawang ngono malah kaya putune arep mresake Mbah Kakung. Kowe ora apa-apa. Sing siji ketuan sing kenomen nek dirata-rata kan pas. Mbok nyebut Pak. Ora, aku ki mung seneng ro jarike kuwi. Alah Jarike Liyane iki rak jarik model anyar. Nggih. Iki sing isih tradisional ku jenenge Anu. udan riris. Udan riris. Hujan gerimis wong ki nek prihatin gerimis awang-awangen. Mergo dheke ora awang-awangen, nekat bersemangat. Jadilah motif udan riris. Kuwi cetakane Paku Buwono keempat, ngerti ta? Oh tenane. Tenan ora Kuwi iki. coba tak ndelok. Tahu ta inti. Inti dari inti. Pak, kandhane nek jenengan ki nggo tambah cilik mang nyekel kene. Ora, Mas. Nek nggo kondisi gawat darurat ki kula mawon. Ora aku ki delok udan riris tenan to ora aku ngono. Tenan, Pak. Kok nek nggo cilik men ki semelah. Nek niku udan liris niki sing udan tangis mengko. Udan watu nek kuwi.
Nah, niki pilihane ajeng. Niki wau pemundutan dari Pak Putra Dikari Gino Bolodewo, ada Lelo Ledong atau ada juga pemundutan Taman Juruk. Nah, tadi dilalah yang dari Pak Putra Dikari belum dipinangkani satu pun, ada 2 pemundutan. 3. Oh, 3. Lorati 2. Oh iya. Jadi gimana? Mau yang mana? Bertiga mau minangkani yang mana? Ayo. Taman Juruk. Niku. Hah? Apa Mbak Anteng? Lho kowe mang ngongkon Taman Juruk. Taman Juruk Lelo Ledong Lorati 2. Nganu aja, Lelo Ledong dulu ya. Ini mumpung ada Bu Kesi sama Pak Cahyo. Tadi itu Pak Kangko udah memberikan berkah sedikit bahwa untuk lagu apa ki mau? Karo Mbak Tatin ki mau? Gubuk Asmoro. Nah, ini untuk bawa khusus Lelo Ledong saya pengen duet antara Pak Cahyo dan Bu Kesi mbok menawi kersa berkahi. Wayangan dalu menika. Pak Cahyo. Pak Cahyo. Monggo Pak Cahyo pun tadi. Nggih, dari situ boleh mau ke depan juga Nggih, boleh. prayogi juga. menika. Silakan Pak Cahyo ke depan. Tunjukkan 2 bersaudara kompak. Kok bersaudara toh? Apa Teteh? Itu kan. Kok 2 bersaudara? Apa to Ting? Kowe iki ngopo to Ting? Kalih Ibu Mbak Anteng, Bu Kesi. Ora kompak karo Pak Kangko. Oh lah. Soalnya katon mirip saka kene aku bingung nek bedakne. Wah, wis Pak biasa. Kangko menika kadangipun sepuh, Pak Yoyok menika rayinipun. Panjenengan? Lajeng Bu Kesi menika sami-sami dosenipun kalian kula. Oh, Kowe dosen apa wedhus gembel ya? Loh, minimal kan guru untuk keluarga saya Oh, sendiri. ngono, iya. Wong wedok kan guru sejati. Wedok. Ibu monggo Ibu, mboten kira-kira hormat monggo. Monggo Ibu. Iki Ibu nggih kersanipun kameranipun Monggo, mboten Ibu. nggih, Ibu mau kalian- dari situ boleh Bu, dari depan juga boleh. Kalau Ayo, meskipun Mimin, monggo, Bu. Mbak Mimin yang membawakan. Nggih. Pak Yoyo. Tepuk tangan kagem Ibu Sukesi Rahayu. Ini idola saya sejak saya mencintai pedalangan ini ya Bu Kesi ini. Sekalian Pak Cahyo Kuntadi. Channel. Kun tadi channel. Ya Dwijo Laras channel ya ono. Ya inggih. Pak Cahyo kuwi nanti kaya anu Anggayunanda sing saiki ngon budi pekerti kuwi ya. Kados Anggayunanda lho Pak, ya ampun, fan kula Pak. Sopo-sopo dirayah. Loh, Garwane. ini kan persaudaraan. Garwane jenengan ajeng dipangan banci, Bu. Apa kudu ngomong kowe iku iki hoak jenenge Lah berita piye? bohong. Lah piye? Berita hoak itu berita bohong seolah-olah dibuat menjadi suatu Lah kowe kebenaran. mawar, Pak, nak lewek kuwi mau. Nek nafsu ki beda, ini persaudaraan. Oh, ya, nek persaudaraan ya ora apa-apa. Tur Pak Cahyo ya nikmati banget kok iki mau ketok iki. Ngati-ati lho Mbak Mimin. Pripun, terus? Mriku maguyudan. Kanca jenengan kuwatah teng mriku Nah. niku. Lho sepi banget kok Pak, nyang-nyangane 30 tok kok Pak, tenduku sanes 11 mulai saiki kula abot melu wayangan, etuk ngururi budaya, etuk ngilmu tambah sedulur ngono. Duite berkah ngoten. Lah nek temriko wis cokoti lemut. Masuk angin. digeneng wong sanes. Bayaran. Monggo Bu Kesi. Oh wonten Mas Denko, pundi Mas Denko? Wah, nggih Mas Denko mengke nyuwun berkah nggih Mas Denko sekalian nanti kendang. Wah, wis Denko? rame iki. Mbak Tati niki biasane. Rame ya aku le mumet ya iki engko le rampung setengah 3 piye carane. Ah. Lho, aku wis matur karo Rama Budi, nek lakone bengi kira kecandak wayangane rong dina bacutke sesuk, ora masalah. Nggih Rama, lah dadak ra sambungkar niki to, garek tambah pira ngono kali sesuk. Santen mawon. Lho. Anu kira mau etungan ra mung soal angka to, sing penting niat baik menika mesti dimudahkan, santai mawon. Kowe iki ora waton ngarani kene iki nglumpuki kolektor termasuk angel ya. Mikir. Jenengan nggih nyemplungi nek anu kok. 1000 emang. Monggo. Nggih Bu Kesi menika bawanipun derek menapa kemawon ingkang saged duet kalian Pak Yoyo. Niki wau Pak Kangko sampun paring berkah niki wau lah niki gantian Bu Kesi dan Pak Yoyo. Terima kasih tadi udah menawarkan kira-kira wayangnya kurang ora Mbak mengke nyilih ngen kula mboten napa-napa. Wah, matur nuwun Pak Yoyo kebaikannya. Nih dilalah cukup nih wayangnya Bruder niko yang dikenal sebagai Ki Klumpuk. Menika sampun cekap niko wayang ngayojan jangkep niko saged pas untuk malam ini matur sembah nuwun Bruder niku. Niki napa ajeng bawane napa Bu Kesi? Asmarandono. Oke, Nggih. siap. Mergo kula isane ya gur niku. nggih. Kok mung ngisane mboten jenengan niku dalang. Kekarane
wong akrami. Nyindir Rama lho kuwi. Lah menapa? Rama ki ora krama wong ngono. Wong ngono ki sing digawe mah. Mboten Rama niki kula Birgita niki lho nggih. Gegarane wong akrami niku. Ah nggih niku padha karo sampean ngonek-onekke sing digawe. Mboten maksud kula mboten kok Rama Budi ning Rama Budi ingkang demung menika lho karep kula. Rama Bud niku. Mbok wis ngakoni nggih nyuwun sesuk ngaku dosa selesai to. Asem ora tak ajak jenengan carane ngono. Enggak pun ngoten. Lek Gak rekomen, gak ya wis rekomen. nggo tambah gelar Rama Budi, ak dhewe ditinggal kene nggo persembahan Rama Budi ya. Ya ora kok ya kowe iki jenenge Bunga kowe. kok kate-kate. Tutu bondo tutu rupa amung ngati pawi tane Jos. Kabar Bu Bu Kesi. Kesi. Kok njajari Birgita to iki? Orang njajari Bu Kesi mah njajari Birgita. Lah Bu Kesi pun bendina nggih. Niki ajeng kula arahne kajeng tumut paroki kula ngoten. Ah ngeremuk nang tengesan sampean. Lah kok saged? Nek ngen melu ngen kula niku mesti luwih remuk. Lah nggih kagungan paroki to. Lho kula niku paroki pundi-pundi kula leboni. Masalah. Wah angger gereja niku mesti kelangan napa anggur sithik-sithik niku sik nyolong kula. Ngoten jamaah kok nggih percaya kalau jenengan. Wih, mboten nonton alternatif liyane kok. Masalah nggih. Monggo Bu. Luput pisan kena pisan. Apa yang dipersatukan oleh Tuhan janganlah diceraikan oleh manusia. Iya. Nek nggon Alkitab kok le apil ngono lho ning mbok Kerep maca mindake kepiye. undangan isine kok ngono kuwi ngerti. Oh kerep Maca undangan. Dadi mergo maca undangan wong mantu kan. Yen gampang luwe gampang. Kula ngaturaken sugeng rawuh dumateng panjenengan Den Bagus, Waduh. Mbak Elisa, Cek. kanca-kanca warga laras sedaya saking Ngayogyakarta, Mas Geter wonten ing kitha Solo. Nggih. Solo menika pancen nggih adatipun nggih radi asring wayangan wilayah kota. Ning ingkang mirsani kok saged sekatah niki kula kinten nembe dalu menika terjadi wonten kota Solo. Nggih. Niku perbawane pancen menika jamaahipun kathah menika nggih. Ampun ngoten niku to. Lho, kiting klapa salugunipun no. Mboten kula niku ora kepenak dhewe. Nggih. Nyambung, Sinten to Pak sesuk Cahyo. sing ajeng genteni Rama Uskup niku? Nggih. Kula niku takon sinten. Kula kinten lek jenengan nglonteni ket wau. Edan napa nek kula neh bubrah. Ah kalih anu badhe matur niki pancen nggih luar biasa nyambung Pak Cahyo kala wau. Nggih. Menika spesial nggih eventipun ulang tahun gereja atase gereja mawon purun nanggap wayang. Niki luar biasa sangat. Wah, sampean mboten ngerti, Mbak. Nggih. Napa? Sasi ngarep niku melih. Nggih. Wayangan melih. Nek terkumpul tenggen kolektor niku wow. Nek niku mulai mesti tanda tanya mangke. Ning rencana pun nonton. Alhamdulillah. Mugi-mugi saged kelampan nggih. Mintalah maka kepadamu akan diberikan, carilah maka kamu akan mendapat, ketuklah maka bagimu pintu akan dibuka. Nasihat jenengan luar biasa, apalane kathah sanget. Lah kalau niku apal tok kok nira tau tak tandangi kok piye. Mugi-mugi ing tahun-tahun yang akan datang Gereja Antonius niki tetap konsisten untuk mengembangkan dan tetap melestarikan kesenian wayang. Matur nuwun. Luar biasa Bu Elisa, Kesi luar jenengan biasa. niku idola kula ning ngaten iki lho. Selain suaranya bagus tapi petuah-petuah atau nasihatnya tuh membuat hati tuh adem ngaten lho. Kula remen banget. Ya aku asline karo awakmu ya sayang banget lho Matur nuwun nggih Bu. Ya sayang aku kowe tak anggap kaya adikku dhewe sing paling manis dhewe.
Adik lho, Dik. Aku malah curiga ya, calon kok dadi cedek banget ki kok kayak tunggale Mimin Apri kuwi ya. Biasanipun lek Mbak Elisa menika dados bintang tamu sing dalang Mas Cahyo nggih Mas Kangko. Dalu menika spesial dadi dalang wanita yang luar biasa El. Kamu walaupun dari telatah luar Jawa kono, ning semangat, powermu, konsistenmu untuk mengembangkan seni pedalangan di tanah Jawa khususnya dan umumnya di Indonesia sangat luar biasa. Pangestunipun Ibu, matur suwun. Karena beliau itu, Mbak Elisa itu meskipun muda tapi tidak pernah putus asa. Leres, Mbah. Janganlah kamu khawatir akan tubuhmu akan apa ndek. Jenengan kok mejang terus kok. Iki Saploke ning gereja kok suwe-suwe kok kaya Rama to. Pak, jenengan iki suwe-suwe kok kaya Rama lho. Rama sinten? Nek mriki Rama Budi ini Rama Rama Yono. maling. Oh, kowe ngece. Rama Budi kersa dadi Rama ki mergo aku. Elok. Biasa. Mergo perjuangane jenengan. Saking elek kula yo dheke kerem dadi Rama niku. Lho pripun? Kula niku ajeng elek nang menyebabkan orang lain baik kok. Durjana ning Durjana ingkang minulya. Niku lho. Kok nembe niki kula ngertos Durjana kok minulya. Wah, ora tau maca Alkitab. Niku tengah Beda jalur. Beda jalur kok ya. Teng agami napa kemawon Durjana menika awon, menika larangan tumraping agami lan ugi negari. Tengah Gusti Durjana. Ah sing siji niku Durjana ingkang minulya. Mergane takon, kalau kau datang sebagai Yesus bawa aku ke dalam Firdaus. Blas. Sampeyan teng samping nggih bles. Nggih. Bu Kesi. So neng Tulungagung diaturi ya. Bebas sing ngarsa. Larang nek mriko nek kula. Nggih larang. Mboten kula usulke riyin mangke. Insyaallah pas selo kabeh niku mangke ngian. Ketoke sampeyan nggih selo dadi ra mangkat bareng. Rangkat kabeh. Enggak, Bu? Nggih. Yen angel sareng-sareng Pak Cahyo kalian Bu Kesi menawi ini bukti bahwa waduh cinta yang tak terpisahkan. Nggih. Lek sareng jane bertiga malan. Oh, kali sinten? Kula Bu Kesi kalian jenengan. Ampun. Kok dadi sebiduk dua cinta. Tiada mungkin. Satu ranjang ada tiga nyawa. Pripun jamaah jenengan pripun ngoten niku? Kula patenane riyen nggih. Kula niku teng mriki omong apik-apik dirusak kali menungso sini. Lho Pak, jenenge nek dandani wong sing apik ki biasa, dandani wong sing rung bener menika rak justru luar biasa to. Kula niku mang kukup, mang openi, mang regani. Lah Wis wong tak ceki predikat to, aku Mikael, kowe Lucifer. Ngono lho. Ngono lho. Ora tenan jupuk kaos kaki meneh. Ra beneran tak rono Epri ning kene aku kok terani ayah. Mangga? Tak golek vitamin yang sisih kene. Ana sing nyemprit. Bebek sapa neh? Pan kenot Mau neng omah ora tau iso bareng apa neng kene. Apa talek ngono kuwi apa talek? Aku disiki ya biasane. Aku nanggon guyu-guyu. Mbak Tati nok guyu sih. Rodarene gen padha. Iya, Lah kelilingan telu iki kok. Mergane sampean senengamu ndisiki ya biasane panjenengan. Lah aku pancen ora jamu dadi ya. Sampean kecepet. Lek, ternyata Pak Yoyo lho. Pak Joyo cepet. Lah apa iki masih dilebok apa kondisi iki apa? Aku ora nyadek. Cepet lakune ngono lho. Ken kajenge dangu pripun to, Den? Nggih alon-alon mawon. Carane. Nggih. Dianggep men mboten nonton napa-napa. Niku mangke iso lansam ngoten lho. Ah nek niku wong nyunan ngudung ngoten niku kene lagi tan kena tene ombas. Lah biar
Sampluk bar niku kula terusan ya. Sebagai saudara napa kula terapi rumiyin, Pak? Kersane. Terapi apa? Jenenge sedulur kok ya nyuwara niki men iso imbangaken. Penak. Pak ampun dangu-dangu niki anting selak geblet nguyuh jan. Iya iya. Wah yo jijiki niki anting geblet nguyuh. Ya. Tan kenot ati numbas arto. Tepuk tangan untuk Pak Cahya dan Bu Kesi matur sembah nuwun sampun berkahi satu bawa asmara banget. Nggih, matur nuwun. Mbak Elisa. Nggih. Mbak aku Sul Siti. Napa? Iki morak beberapa kali ora kompak. Nggih. Saiki nek karo iki kompak ora. Kompak lho, Pak. Kompak lho, Pak. Iya kompak. Coba. Kan kenotin tumbas arto baleni sing loro no. Tan kenoti numbas arto. Oh, jan mboten tresno kali sampean. Pak, salin sik, Pak. Dari matanya terkelihatan. Sampean sebagai wong lanang ra jujur sampean. Jujur. Lah kok saged? Nyatane ro kono kompak nek kene ora. Lah iki luwih enom kok piye sampean iki? Nek ngono ora kowe meneng-meneng ora masalah. Matur nuwun nggih. Matur suwun Ni sangat. dalang selamat sukses untuk gereja Matur suwun sangat. Antonius ing Purbayan mriki. Sedaya kemawon mugi-mugi rahayu ing sami pinanggih berkah dari Allah tansah melimpah dumateng kita sedaya. Matur nuwun. Amin. Matur suwun Pak Cahya Bu Kesi. Ya, anting los Mbak Oriza biar kita lagunya Lelo Ledong dilanggamkan dulu nanti jatuh dangdut yang kedua. Mangga. Mangga. Tak lelo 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 ledong cemeneng ojo pijer nangis anakku sing ayu rupane yen nangis ndak ilang hangune. Tak ngrungokke suarane Princess Aprilia. Tak lela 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 lidang engga mana aja pijer nangis. Kak Mimi. Selendang batik kawo yen nangis Mas Denko nyuwun berkahipun nggih Mas. Spesial kagem Pak Gino Putra Dikari.
Urge asmane wong tuwa dadi pendekare bangsa Selendang batik kawung iya nangis munda ibu Matur Sampun. Ora situ Mas Denko to. Situ Mas Denko ra iki mau. Denko iki jodone karo Mbak Tatin. Denko Jodone karo Mbak Tatin. Ya engko gara-gara ra entuk mulih lho Mas Denko. Engko tak jodoke Mbak Mbak Tatin. Elisa, ternyata ini Bu Dwi juga Mana Bu Dwi enggak. ada? Ya ampun. Bu Dwi ada. Bukan Mana kok. Bu Dwi? Ya ampun. Kok enggak lihat ya? Di mana Bu Dwi? Jejerson. Oh, dari sini enggak kelihatan Bu Dwi sugeng rawuh, matur sembah nuwun. Wah, Kae nyurono jejere Bu Dwi mburine kae Satpol PP loro. Kula ki ket mau tratapan lho Pak angger nyawang rono kok jenengan iki. Kabeh kok diabseni mboko siji. Lho, menika wujud tresnanipun kali Mbak Elisa, kali rencang-rencang warga Laras. nggih menika seniman-seniman Solo nyawiji wonten mriki niki bukti bahwa sekarang Jogja dan Solo sudah tidak ada batasnya. Jadi nek nggih Riyen niku rumiyin kan- janjane mboten nonton batasane ming sedo kurang gawean niku do bedak-bedak njuk waton ngedu ngoten niku. Lah nggih. Asline niku Jogja Solo niku beda-beda. Ning apik endi ora iso dibanding. Nggih mboten saged dibanding. Budaya niku mboten kaya matematika. Nah, Jogja kali Papua apik pundi ora iso. mboten saged. Ciri khasnya sendiri-sendiri. Sendiri-sendiri. Mula Nggih. kaya ngoten niku kudu diregani kabeh. Sampeyan ra ana wong Solo bengi iki ra bayaran lho sampeyan. Lah bener. Lha lha gitu. Dilalah sing mempercayai malah anu tiang Solo lho. Nanti mau nang Jenengan nggih padha wae senior Jogja nek mboten ditangkap kalih wong Solo nggih mboten bayaran. Lho kula kudune nuceng Jakarta begini iki. Oh nggih to. Ora mangkat wong ra diundang mosok mangkat kan ngono ngapa. Baik. Nggih matur sembah nuwun Den Bagus sing ngarsa sampun paring Nggih. pomen napa gayengake lan paring berkah dalu menika sing baku niki mengucapkan congratulation derek Mangayu Bagyo anggenipun Santo Purbayan menika Santo Antonius Purbayan ambal warsa kaping 107. Kula namung Doanya apa, Pak? Nggih. kalau doa saya mudah-mudahan tahun depan Nggih. 108. Nggih. Ayo nek bar 107 108. Lah, dongane apa kok Doa malah saya 108? bahwa yang namanya budaya, seni dan seterusnya itu bukan membuat kenyang secara fisik. Nggih. Tapi kita harus ingat bahwa hidup kita tidak tergantung pada roti, tapi sabdaning Gusti. Ya, apa-apa lah. Wah, aku dadi Luar ngerti. biasa. Cul coba ngerono Romo Budi aku dadi rumangsa luwih pinter ngono aku kira. Nggih, matur nuwun. Nggih, nuwun. Mbak Kak Mimin, Kak Inces ini nanti mau sampai gara-gara atau- Gara-gara. Aduh, spesial tenan matur sembah nuwun disengkuyung tekan gara-gara kalian Kak Inces kalian Kak Mimin wah luar biasa matur sembah nuwun. Mengke menawi Den Bagus saya kok ngarsa ajeng Nggih. kondur kula nderekaken sugeng. Kula tengah malam niki mangke jam kok tengah malam isuk banget mimpin misa kok niku soalnya sebagai kok ngono mimpin misa. Misai terus lho. jemaate sinten Lah. jenengan ki. aku dhewe. Nggih, matur suwun nggih.